kali Mas. Dilebokno nang TikTok kono opo iku? Mbek iki ndi sing ndi, Mbek? Enggak rek nah. Aja. Piye? Apa rek? Ucul lho. Mbek ndi? Wah. Kecak cantik-cantik. Iki meneh iki waduh bae. Iki RT 1 ya. Kerja bae. Iki RT 1 iki paling cantik kowe. Iki lho wong ngene kene ndelok dalan anyar beda. Iki Yayang Martono. Iki bolong ayu guys nang kene. Aku ana nek gas sing siji nganu. Nang konten iki. Bolo. Aus. Bolo muli bolo alah wis. Piye ngono. Apa to, Le? Lapar, Le. Tingkah botol. Ngono kae mbok injek-injek iki lho.